Penak tenan gending kembang kates iki. Ah kok nyetel radio kok pisanan kok penerbang kates. Wangune sing sinden ki ya rada melek. Ndelok suarane kuwi Mbang Kates. Mbang Kates ki jane gending tembrening bahkan di upakara para krawitan kaya penak rasane iki. Nah ning yang kabeh kuwi penabuh ki wis mikir kabeh. Tentrem nang ati iki. Nek tas krungu gamelan ki wong urip ki hiburane ya ming gamelan. Ning kok ya piye ta ya? Wong wedok kok anggere nek tangi kok ora digugah kok mau tangi tenan ki piye tekade ki? Turu weyane kok ya ora tangi. Aku arep gugah ra wani. Wingi tak gugah ndupak. Loh tenan. Gugah mak teplek kena kok rai. Angge bojo kula sikile gedhe banget. Teplek. Mboten tak takoni kok njejak to Bu? Carane kucing ngene. Aku yang mangsuli kucing kok nganggo iket. Ya tak tangi. Ane ya raiku biru erem. Karepi pendak esuk we bocok awakku. Ane wong bojo. Angke tak gaweke wedang, tak gaweke. Ayo wong-wong iki nek ndek bojo bakul wis ya kepenake kaya ngene iki. Nang omah mangan ngrungokke kutut nek muni. Aning kutut iki daran muni. Aning yang kepiye meneh? Apa dadak tak wis yaene jam 8 iki? Apa ya nutuki blek pentangi. Nah ya wis. Angel di bojo kaya ngono kuwi. Pak. Pak. Loh, Pak, wis tangi. Pak ne? Kula janten. Paling njur den nganten kuwi lho. Nah ya wedi ta ngundang wong lanang bojo jare mbiyen weke urung dadi bojone nek ngundang den bayi. Pak date den nganten ngono to. Men mumbul sisan. Aku ki mung arep njaluk tulung sampean jalet wae. Emah wingi wis kok. Kok wis ngopo? Bendina kon ngeroki nek tipis. Mangsa angin nih. Mangsa angin. Wong geger muting cromplong. Ya ora ngono wong kesel tenan kok ya. Kon apa? Ya ming tulung tak kon ngerikke loro wae. Mah, loro ya dadi papat. Karena njur aku njaluk tulung sapa? Lah ya kekosot. Gedhekku apa? Apa ya wangun to wong. Lah kowe nek perintah ya ora wangun to. Wong lanang kok jeneng kon ngetke geger karo gelungan. Njur wong lanang ki sampean ki apaku? Ayo wetanku to nek etunge. Kenapane ya bojo kok nah aku njaluk tulung karo sampean ki rak ya kena to. Kena ning liyane kuwi nimbake apa-apa gesike adoh karo kulitmu. Rak luwe. Nek tak nyangklek nunggoni githokmu ki dingetke wong rak ya saru to. Rak ya ora diduduhke wong ming jaluki tulung bojo kowe kok lemu. Mbok ya ora ngono to, Pak. Ora takoni wong ora duduhke aku nyok omong kok. Ayo kuwi salahe dhewe mengeroki bojo. Ayo lali ta wong ngomong nang jagongan. Aku wingi kon ngeroki bojoku ora rak ketrucut. Ya nek sampean lara ki sing rumat sapa?
Ayo kowe ane ra patut aku tau lara apa? Sampeyan ki ra tau lara napa? Ya seminggu kae gereng-gereng wae iki ngapa? Aming lara untu cetok kapake. Wong tak nggo dhewe. Nah wis lara untu sampean ya bingung kon ngeroki ndi sing kon nyeka, kon goleke obat. Tak ya aku ta sing kangelan. Ya kowe ngomong nang-nangan aku lara untu omonganmu ya nranyak. Cangkem kok ngono dinggo lah kuwi apa. Mbok kae nganggo nyilethake buta cakil kae. Untune ra tau lara apa patut kuwi. Sing nalar kowe nang ngruri wong lanang ya ngawur. Among ngono nak ming karo geguyon rak ya kena ta. Geguyon kan bedina ngono. Apa no? Jangan kluwih kok katutan anduk nek ra akalmu. Sing nyampir kanduk nang kono sapa? Lah ya aku nek ra ya aja cemplungke jangan. Tarani iki kluwih jebul tak mamah lho kok rada alot anduk. Wis topane delet bae. Ya ne. Ora urung ya gelem aku ki lah wong Kelune iki aku nak wis mari ya to. Ya kerokan yo sudah to. Le pegel-pegel iki yo tak adus. Nganggo silet. Lho, kuwi jenenge ya Mengke metu abang. Ya wis nek ora gelem. Ya kene. Jaluk tulung kowe. Ya kena ta, tinggal gegere kuwi adusa kono. Tak ya ora umum to wong kok kon ninggal kene apa piye? Kene iki. Wis ta nek ora gelem ya wis. Iki wis tanganku klomoh lenga ki keroke sapa? Ayo main kon ngeroki. Wah, ora sidak pideng gulumu kok. Kene. Aku wis patut kemeter ngeroki. Kene. Nggon gulu iki to. Wis ora wis. Sut. Oh wis. Ayah modar yo. Mau wis gelakon kok ngawur. Menjer tak adus wis awan kok ya. Mek loro kok kurang. Ora wis engko meneh engko sore. Ngomong kemayunan wae. Kok njur ngonekke kemayu barang to saiki. Wah, kok le kebangetan lho. Kene adus sabune sing ngeblek. Sabun apa? Kowe wingi weling sabun nganggo pate. Ah, nggonen dhewe, Pak. Wong-wong iso golek dhuwit kok sabunan nganggo pace rak ya ora umum to. Lah ning patute tak adus karo memangan. Angger ngunyek rambut isine kecemplung lambe mamah. Wis aku tak adus delet, Pak. Kowe engko wae ya. Sandalku manang ndi ya? Ora sandal kowe kok takon manunung sikilmu kok. Lali ya aku Nang mau gondol kirik kok. Aku wegah aku nek nganggo sandale munukoke kae. Piye? Anjur piye to kae le nganggo ora penak-penak oe. Kae Sekarang kae kiwa kabeh kok. Munukoke nang endi? Nang masjid nu. Nggonen dhewe, Pak. Dinggo kae yang ngenteni nek jemuan kok, Bu. Apa nganggo sandang ngenteni jemuan? Lah ganepe kok. Yo dite iki tok keke ngendi ora nggo tuku ki. Ayo man-man ono. Goleke jodoh sing coklat kae kira coklat karo ireng to. Wis ora iso nganggo. Jawira to Pak iki? Jam 8 sesuk. Madang se. Wis isih wareg ya. Ayo ora madang. Isih wareg. Kae wis tak tepake, maune mau kon nyambelke bawang. Aku ora doyan ning. Lah sik wis batut duleke sik mangan sapa? Nek sambel liyane bawang doyan. Masuk mau wis bawang. Mbok Timbane lawuh blethok. Mbok aku sesuk dijanganke sambel goreng wae, Pak. Ya. Nganggo tolo kae lho. Ah, nganggo tolo po kantong. Kae anu nek tolo ceciliken kae ya. Nek sing enak kantong po babi ya. Dadi tak masake kertu. Wong ki nak manue main ki kok ngono kuwi. Nek nang pasar nganggo jarik sing kawung kae. Amah aku. Anu weh. Palang rusak kae wis tak wiru ben kok darane arep kiprah. Aku ale miru gede-gede banget iki. Lah ya kae sing barong kae rak darani wih lah. Bojone Kumbakarna nang pasar. Aku arep nganggo sing nitik wae kok, Pak. Nitik engko dititik. Sing nitik sapa?
Nganggo nek nitike klambine sik biru. Klambine sing anu kebyur wae. Wah, kaya plastik. Ah ora wae. Kemul plastik kowe to. Mah aku nganggo klambi ireng Wis iki. setengah 9 lho. Lah iya wis aku ki njur tak mangkat tak ngombe wedang dhisik. Nah, wedange nang meja kae jeruk engko kiyer-kiyer. Anu coklat wae Pak nih. Coklat. Yane kok disoklat-soklat ki apike sore jam 5. Kae coklat nggih karo roti dilalati. Lalati apa? Ayo sapa sak ketemu. Kowe ki tenane ki le mung ladene aku ki lahir Loh, batin aku apa ki nek- mung jabamu. Mangan ki tak dapuk kok. Dapu kae ra ya ora Esuk. njene dilalati sak-sake. Esuk kuwi teh karo keringan. Teh ora nggo gula kuwi. Heh? Ora nggo gula Ah kuwi. iya diwenyet yo biur-biur ke mripat. Lah ya nganggo didekok kok yo cah wedok manuar ndagel. Apa kuwi? Wis aku tak anu lunga dhisik po. Engko jam-jam 3 tak bali. Wong aku ki Ayo nek gaweane akeh, sik tuku ki yo akeh. Lembur mulih bengi engko tak pethuk. ana pasar kok mulai bengi Lho nek sing lho. tuku akeh ki ora susu mulih ya ngopo to? Lho wong mulai nang omahe dhewe kok Engko sore ngopo? kowe dimangsake apa? Ya wis sakarmu waton kowe iki gelem temandang. Kowe iki nek kesel ya lereno to. Neneng ladeni sing wedok. Aku ki engko sore rak entuk undangan kulon kono ta Pak nih. Wis rasa menyang. Lho lah ngapa? Karo sampean Pak? Lah aku menyang yo sandangane ndi ketika kowe lawas. Kowe kan nukoke iket wa kupluk kowe tukoke ira-iran. Apa ana jagong kok nganggo kupluk sengkuni ya ya. Oh kowe yo nakal. Ning malah apik kowe nganggo kaya ngono. Lah ya iket kupluk sengkunine ya klambine ya kaya kae mosok gek ndarani wong edan. Masa nukoke blangkon sesak ndase kon nyilikke. Lah ya wis kontranyakmu kuwi mempeng ning tak uja wae. Gandeng biyen ki lek ngepeki ya wong rada ra ganep ngono ta. Sing ra ganep? Lho. Sing ra ganep sapa? Cetaku. Karo nek aku ora ganep wong kowe ya kemantil-kantil. Mula kowe gek dhe kuru pancen ayu mbakan semono kuwi yo undange ki nggon kidul kono kuwi saiki ado lenga. Ada lenga. Aku nek linggo ngarep kuwi ndarani drime. Ayo ben. Lho nek Wilang-wilang ana sing lakoni dadi dream. nesu mek ngono nyata ngono kok. Tinggal sing kaya dream kowe banyak. Heeh kloset. Wis ora werna-werna Lah, ya, wis awan ben ngundur pasaran, maning seneng geguyon. Nganti kaya wong enom. Ya tak nang pasar ya Pak Ya. nih. Mengko dioleh apa? Ya manu apa awan ki sing seger ngono. Jeruk wae ya. Lah iki ya seger jeruk. Lho ya. Ayo tak pangane nek pancen anane jeruk kene tak oleh-oleh wingko ya. Ya engko tak tukoke jeruk, adate kae. Ah, iya. Anu lendangku mang. Mbok ora lendangan kok kire. Kaya saru kok wong adoh ra Angko nek nganggo lendang ya ora tak suwelke minta sampirke dadi kelaran. Ya wis duwite wingi kae wae tak gawane Pak nih. Ya mbok ya kowe ya duwit to duwit kok kabeh disaponi. Sing 200 wingi lho. Galo. Sorbantal. Kok iso bandel to? Teles bangune. Lho apa mau sampean adus manggawa apa? Kandhane tak tindhi turu kileran wong. Nyebai tenan. Wes mah aku. Gak aku nggawa. Lah kowe ya lucu apa kok durun ning duit kare jembris kok. Wes aku nang Jam pasar. 09.00 engko nek sing tuku ngenteni rak saru. Anu engko nak Kang Sen aku sing ngeteri dagangan teko, Heeh. nggawa jarik kae engko kongkonan sapa-sapa ya. Syukur nek sampean ra kesel diterke dhewe. Ya engko tak sunggine. Ah, ya mbet. Emah. Kok ngono lho mesti. Beborosi becak ki nek direbuwe. Kok becak direbu wis. Becak nunggang becak to. Ah, numpak Wah, moh becak. tampikane tukang becak aku.
Bape? Mboten medhot laker. Saking dadi pancen wong lemu ki ya sirikane kendaraan kuwi. Kancane dadi kendaraan kuwi bonceng ditampik. Nulungi kowe banku jeblok. Mula wong lemu ki wis susah nggon panas, sumuk, nggon adem masuk angin. Cilaka banget. Ya wis kuru ndarani ora kurang mangan. Ya wong lucu ngarani iki. Kan wis jam 09.00 kurang seprapat. Ya wis ya, Pak. Ya. Senenge nek nyaine lunga. Apa sih tak yakin mau takon menyang nganti kae mau ora gelungan. Wis nganggo jare, nganggo klambi kok malah kelabangan dadi kok sapi. Ben sebah ya aku nek nang omah wis nek iso nang pasar ki nginep. Sri. Kula. Kon. Pripun? Come here. Come here niku napa to? Oh, here la omahku. Oh. Kowe agek ngapa nak? Lah niki senggoleki tas jare kan blonjo. Rasa. Lho pripun to mangke nek Mbak Ayu bali? Ora. Dereng wonten napa-napa. Kowe iki cah wedok wis diwasa. Kakang le mertahanke daerah wis kaya. Lho napa punggawa pemerintah napa? Ora. Punggawa rumah tangga. Itu? Kok Kaya daerah. kowe. Ana wong lamar, wingi takokke stasiun tak tolak. Gitu? Ditakokke stasiun. Tak takokke kantor pos, tak tolak. Lah pripun to? Sing nakokke kowe ora kantor penggede-penggede kuwi to. Tak tolak. Aning mengenteni dalam hatimu. Piye to cah gedhe kok dirasake wong tuwa dipikir ora krasa. Kowe kuwi to. Melu nang kene iki rak mung melu mbayumu. Kepenake wong melu kaya ngapa to? Mbok berdiri dhewe. Urip dhewe. Olah-olah ora mangan. Nyandang ming digaduhi. Ambok duwe dhewe. Ngono. Ning kula pun seneng melu Mbak Yu lah wong wiwit cilik Lah, kula nggih. seneng rak saiki. Engko nek kelantur kowe wis tuwa ming ngenger, ming melu mbayune wae iki ora kepenak. Nek iso kuwi bebojoan. Ngono. Bojo nak bebojoan ki nek sing tresna gemati, wis mukti ning cah wedok ki kaya ngono. Sinten sing sudi kalih kula? Waduh, anger kowe kaya ngono ki mati awakku. Kowe ini kayak asah-asah lengene tak linting aku semaput ning dhewe lho. Apa masuk angin apa? Masuk angin weruh kuning tangane ku pet-petan ya aku. Omong Aku iki salah. Cah kok untune rengket. Miji timun kok ngono kuwi. Nek tukul medeni no. Ngrembuyung nang irung. Kok warna-warna lho. Pundi sakniki nyon artane kula tak blonjo. Ora ming blonjo. Tak kei 5.000. Ya, nggo tetelan. Lagi napa? Anen sak karepmu nggo tuku. Karepmu. Ya lah, gelem lah. Wah, kula malah wedi nyekel duit 5.000 niku lho ora tau kulino nyekel duit kok. Ora ming 5.000, sesuk nek 10.000, ngono. Kok Ning ana didongke to? pemikiran. Pripun? Aja ming waton nampani. Dik. Mestine iki tak ya ana penggalian. Mas ki jane iki tresna karo kowe. Weh, iki Mesake timbangane ming rewang, rewangi mbayune berdiri dhewe. Berdikari. Ngono. Kula niku ora rewang lah wong melu Mbak Yu sing wiwit cilik kula niku dopeni je kok dadi dianggep rewang. Sampun ngoten to Mas, mungkin nek Mbak Yu preso kula ra nggih yuk pripun coba wong kula niku sedulur jare.
biasane iki nek yen apa duka dadas lah esuk-esuk malah wis kaya ngono ki kepiye ta ya? Kamu lalu Ini apa to ya aku ki? Ngoten to, wah kersanipun kok yuk terus kok ngono ki kepiye to? yen apa duka dados ora kasa Geger iki pokoke geger nek nganti Mbak Yu teko, pokoke geger iki. Kamulan rendahing Ning nur sewu to. Astane niki kok yo malah. Mas, terus pundi to panjenengan ki kok nek Mbak Yu presa aku ra yo piye to, Po? tanggung jawab wong wani nggodha ki men tanggung jawab ya Niki. Kenapa duka dados mareki Mbak Yu preson jenengan tanggung jawab lho. Wes Mbak Yu mau preso tendang. Napa mboten tresna to nek kali Mbak Yu niku jane? Aku ki kowe nyetu. Oh. Mbak Yu, Mas, Mbak Yu. Ti. Rati, kula Mbak Yu. Ana nang mburi dhisik.
Oh, Ambri dhisik kan. nggih. Pakne, Piye? kene rada rene. Ya. Kowe kok groyok ngapa? Hah? Deg-degan. Kaya ngono ki mestine rak wis tak pikir sadurunge wong kowe iki wong tuwa ora bayi meneh. Kok nganggo deg-degan barang ki apa to? Hah? Nganggo deg-degan barang ki ngopo kowe kuwi? Aku ki wong mau iki semoh kon nglatih ketoprakan, Sri. Nglatih ketoprakan? Kepengin dadi toprak, lah aku marahi ngajari gandrung. Aku nganti isin. Ah, klera-kleru tenan to. Kok iso lho aku? Ya kuwi. Nyipati lelakon kaya ngene iki kok bisane. Pakne. Kowe iki wong tuwa lho. Kok wis tanpa nganggo nalar babar pisan lho. Rumangsamu wis bener apa wis tak pikir sadurunge? Kepenak ya atimu? Seneng ya atimu? Hah? Saiki piye? Sirmu arep tak tutuke ngepek karo adikku napa? Ora tenan. Ora tenan. Jagat ki mung kowe jagat. Omongan apa kuwi? Saiki ngono, Pakne. Wis kapok tenan, Bu. Wis kapok ya karmu ora karmu. Saiki pokoke adine tak kon lunga saka kene. Ora kuat aku nunggone lelakon kaya ngene iki. Pokoke tak kon lunga. Wis kowe trima apa ora? Ya trima. Aku ki ya jane ya ora merosal kok kae. Sing merosake adine apa kowe? Ya kuwi. Biasaku kapok tenan. Mula nek dilamar karo wong arep dipek bojo karo wong kowe ra lila sajake iki kowe ora seneng atimu. Lah wong kowe dhewe duwe melik ngono kok. Hah? Ya kuwi. Wis saiki kowe mari tenan. Mari engko nganti komat culeken. Nek kowe wis kapok lan mari tenan, aku trima, Pakne. Ning nek isih tok teruske aku ora trima. Ora wis kapok tenan. Wis? Wis kapok tenan, maksiat kaya ngono kuwi. Nek kowe wis eling, wis kono gaweane apa? Ya. Ditutuke. Ya. Nang mburi mangan Ning kowe wis ora nesu ta? Ya mbok perkara Aja nesu suran-urane. ndak gelis kuru. Ah ya ben kuru ya ben, aku nang mburi. Aku mung tok-tok apa tenan to. Setok-tok ya ora Ya ngerti, ya ora ya ora ngerti. Lakon kok kaya ngene. Aku ki dong ora tresno. Saake Mbak Ayu. Wiwit cilik aku ki dirumat. Puntone kok mung gawe ramene rumah tangga. Prap. Aja nangis, Prap.
Aku malah deres lho mataku. Nangis. Kok dadak nututi to sampeyan? Oh, iki jenenge jantung hati yang terpendem. Jadi kowe kon lunga Mbak Yumu ki ora mentol aku. Pun pas kula masalahke riku mawon. Mungkin nek weruh Mbak Ayu malah saya rame meleh. Mbak Yumu wis rawani lunga, tak antemi kok. Mangantemi to, Mas. Mau tak antemi bocok raine. Aku ya mikir engko ki nek ora tak bincangke. Nututi tenan tak gobok sikile. Mbok 6 dina nek iso lunga kae. Mbak Ayu sakniki mboten iso mlaku. Wabuh. Abuh tenan. Ya ben aku wis tega. Hanya sing tak antepi ming kowe. Ngono. Kesen di bojo kowe iki patut, resepsi patut. Ngono, jak jajan nang warung patut. Lho, mangan ki nek mama lire kowe. Ane Mbak Yu mungkin nang resepsi yo. Ora padha karo ngejak kirek ta. Nek kowe iki apa pales kok kedepe suwi kowe iki. Mbok rajeken mbok piye. Wis aja nangis. Kersane niku pripun to, Mas? Kula niku rak nganti bingung banget, coba. Kowe iki awit cilik. Nek. Mana? Ning yuk nek kula pun ditundung kaya ngeten iki yuk paran kula pundi? Kula niku wis randi wong tuwa sing kula anggap wong tuwa niku Mbak Yu kula. Kleru celathumu. Kleru berapa ya ngono? Kok yuk ra cetha iki kepiye to? Kleru nek omong kamu kaya ngono. Pun to Mas bisa nangis to. Kowe nilar karo berbuat aku. Aku ki wis wani kaya ngono lan nututi kaya kowe iki. Wis mesti nang ndi wae tak lakoni. Ngono, kok malah kowe iso nyuwara sing kaya ngono. Yuk nang diparani. Arek aku. Oh, dadi kula ditundung kalih Mbak Yu. Jenengan tetep tesih tanggung jawab. Kepiye ki lho sing tak buntel ki apa? Napa ta niku Lho, plastik. Otaran iki nggawa apa to? Apa kok perlu nek ngantuk tanggon-kon. Ajenge napa plastik niku? Gelar ta wetan Johar. Mboten nek ngoten niku kok sampean. Iki ning upama ning aku ora bisa. Aku iki jembar kalangane kok. Ngono. Dadi kowe dadi bojoku kok aja wis kuwatir. Etel wae. Aku ki ngemis sisa kok. Upamane. Ya ampun, ya umpama kok yuk ngemis niku rak yuk. Upamane kuwi lelakon sing tak dunke banget ki wani kaya ngono. Oh, dadi senajan rekoso sengsara sampean niku gelem bebarengan karo. Ande bocah ayu e. Nek bocah ayu ki berat lho. Nek cita-cita kula wegah nek mung dadi kaya ngoten niku nek isa sampean nyambut gawe sing apik-apik, kayane gedhe. Urung ngerti cekel aku. Nyekel napa ta sampean? Setum. Piye wong kang ngresiki masine sepur setum mareng apa? Engko nek perlok nggo plesir karo kowe setume. Dadi les rimbit niku numpak setum niku. Nang Semarang kowe mbok 6 taun nek tekan. Kenang. Setum ki lakune rak tenang. Mboten tenang niku jan gremet nek setum niku. Ane ngomong-ngomongan tumat. Kegesrek roda sepur ya. Do nganti kula niku sedih banget ditundung kalih Mbak Ayu. Teng dalan niku kula rak bingung to pundi sing kula jujuk. Aduh. Ning dilala. Rene sampean niku nyatane ya wong lanang sing tanggung jawab. Nah iya. Gitu. Nganti wonten kahanan kok ngoten niku mergo saking sampean. Gitu. Ning sampean ya yuk nututi kula. Aku kudu tanggung jawab. Wis wani ngelet-eleti cah wedok. Lan wis wani bubrah peraturane cah wedok. Kuwi kudu wani ngepek. Mbah ana alangan sing kaya ngapa? Kudu wong loro. Ngono tegese. Mlebu segara beni wong loro. Mlebu ngeleng tak enteni. Mlebu ngeleng. Lah nek wong loro ya sesak. Wong niku wong paribasan kok dadi. Kowe kudu urip paraku. Ora ketang kaya apa rasane wong lelakon bebojoan ning nuruti ati. Sebab wong urip yo aja nyemelangke diri. Urip nang alam padang ki mesti entuk pangan lan entuk panggonan. Ngono, aja semelang urip kuwi.
pangeran sing gawe urip sing kuwasa. Kuwi nitahke jalma menungsa kaya aku karo kowe. Kuwi wis digawani jaminan. Meng le golek weda wegah. Nek disregepi wong urip kuwi pengen bakmi nepaske. Pengen sate bakarke. Kenapa ora tok opah? Nek kepengen endhog. Ngendhog dik lho, lan ngendhog. Lho, tegese sampean niku ya gelem usaha. Wong urip niku kudu usaha to, Mas. Iya. Oh, nggih nek ngoten kula nggih mantep. Saiki kowe manut. Lek nututi nglimpekake mbayumu. Ha wong Mbak Yu dasare nggih pun mboten iso mlaku to. Ora iso mlaku kabeh tak kunci. Waduh, dikembok saking njaba. Men tak cemplungke kulah, Wah. tak Usahake. taleni, banyune tak ilekke sithik. Duh, Kowe mungkin 2 jame kebak kok. ha pripun to kok kebak? Ah, keplepeken. Wis kowe saiki Usahake, Mas. tak titip. Kowe ngundah aku, Mas. Sampun kat wingi to. Mbok Gus. Kok yo Gus? Gus sinten? Gus Kantong. Kayak demit ya, Nak. Kowe saiki arep tak titipke menyang nggone adikku. Pundi to daleme? Lho, karaneng kok. Karang nang. Adikku ke sing omahe Cetijo. Jaga ngarepan wis dijaga nganggo cakruk kae. Oh, nggih. Ah metu ora iso kae. Lah pripun to? Metu diawal. Kok dadak diawal barang? Ambiyen nyolong. Ning biyen nek saiki wis apik, ya. Nggih, nggih pun. Nek aku ya aja wedi. Uripmu ki gemantung wong lanang sebab kowe iki mung wong wedok, ya. Niki tas digawake, Mas. Ya, tak sunine nak. Dar. Lah. Kowe kok bocah lanang wis gedhe wis umur kok tanpa ngerti gawean sae piti-pito ki gek bocah apa to ya? Kenapa saya kok, Pak? Lho saya iki garap apa? Wah, kalau nyambut gawe mboten nganggo laran-laran ming prei sedina wae kok ya ora ajeng napa to? Lah kek wong omah ki sine wong loro kowe karo aku, anjur kepiye nek kowe iki bener kaya ngono kuwi. Sedih kula teng omah ijen. Lho. Kok ora ijen ki njur kepiye? Arep mulai to kowe iki? Nar mapan turu ora kepenak, mangan ya ora enak. Sawan nggih pun dadi bocah nggih Pak nggih. Ha wis. Lah kok iso dadi wong tuwa? Ha iya nek dadi bocah dadi wong tuwa kok kepiye? Pripun nggih kok iso dadi wong tuwa? Anduwe bojo. Riyen ke to? Heeh. Oh, si mbak niku. Ha iya. Iki dadi manten. Nggih, dadi manten sama. Umur 22. Rorikor. Dadi manten aku mbiyen. Kula kok selawe kok dereng nggih Pak nggih. Bocah iki nyemoni ta kowe iki. Aku mau nyambut gawe niku kula kok ya. Mbok di ambek ya ora muni ngono, ora kena to Le. Pak, kula sampun kepengin. Duwe bojo nek ya iso ta. Sampeyan niku wong tuwa mesti niku rembug anak ya ora. Putih Rembuke dhewe. nek kowe iki ya ndut kepiye to wis nyambut gawe wae ora lah ndut piye. Digungoni bojomu apa? Lah niki lho tetanan ngewangi nandur bapak niku. Lah iya kuwi nek ya ora sepiro to iki ceweke bapak tur ya ora pun tak keke kowe. Ah, cing nek mati no mboten kula sing duwe. Ki mati sapa? Wis sampeyan lupa. Ning upama niku. Upama kowe iki anak apa mungsuh kok malah Wong niku ajeng terus to. Lah iya kowe iki tak kandhani to kowe iki wis gedhe. Lah kowe iku palesmu iki karo wong tuwa iki apa? Ora ngerti carane mau dadi anak. Ngono. Apa-apa kudu manut karo wong tuwa. Nah, rak ngono. Pokoke kowe kan nggih manut wong tuwa. Sok omah sampeyan iki sapa to sing duweni rak kowe. Wong golek bojo iki ora gampang. Disawang. Nggih. Sing kok siri sapa? Nggih. Engko aku sing ndodhok lawange. Ngono. Nggih sing tenan to Pak ling rembug niku anggere dadi manten ora sah. Ora usah wae apa kowe nglangkahi bapak. Wong bapak ora ndurunge bojo. Sampeyan sing dadi manten ya alah dene sawan ming kurang-kurang dina to Pak. Wong tuwa kok ya golek dalan pasang to Pak.
Golek padang piye? Ya mingkiri mane maragate sampean ora nganti setengah tahun lu 12 niku. Kawruh sing ngepek ya kula Mas. Gregetke sesuk iki dadi aku iki ngomong-ngomong tremak-tremak ngene malah mangkelke ati iki. Aku ndek anak kuwi getun lho janjane tenan kuwi. Kowe keturun sapa ta kowe iki? Nggih turun sampean iki. Aku ora kaya kowe kok. Iya saiki biyen ya iya. Ngene bapakmu iki biyen dek nom trintisan. Sawase ngomong. Gemagus dek saya cilik rupane ming Ayo muni piye? rambute ming sak imit muni. Lemuni sampean nggih. Le muni nggih kene kowe ora ngerti bocah Niku kok. Mbah Ahmad iki jeng ngomong. Bapakmu iki biyen ya ming kluntang klandung kaya ngono. Aku nggih biyen bocah bagus lho tenan kowe. Ning bagus muni ming rong dina sampean niku. Ana bagus kok ming rong dina. Kaya ming rong. Kita kandhani saiki ngene wae. Kabeh iki mau sawah iki ya tak bagekke kowe. Nggih. Kowe iki liyane garap sawah ora iso. Nyambut gawe apa-apa ora iso. Kowe samu menggarap sawah. Terus sawahke mek sawahe bapak. Pupung selo kula golek nggon sakniki menapa Pak Pupung mangke sak suwang lho kuburan niku mangke sing nggon lor. Sing lor niku selo lho Pak lumah resik yuk. Kowe lah bocah iki mesti seneng ya nek ora ngono ya. Selangge iki sak duweni omah iki ngono kowe iki ya. Nggih mboten kula teng sawri nggih Pak nggih. Nah, saiki ngene wae sawah ditiliki. Sing saiki sing apike sing kurang banyu ditambahi banyu. Berarti ta wong Tapi pun lumpuke akeh anu iki manggo kungkum, lha dadi entek banyune sampean wae. ora apa-apa ngono wae. Pun nggih Pak nggih. Ya ngono ngati-ati lho ya. Ah. Kira-kira ngono durang nyambut gawe. Kakak. Heeh. Kowe kok ngajane kok jedel. Wah, iya. Akeh ngireng rambut to. Sapa? Kok ngerti ta? Ndingkluk ana wong teko. Ora Kon tengah kuwi dhisikke. Iki akeh tak. Are tuku mau agian deh urung tak toto iki urung tak kramasi. Ngapa ta? Mas tengah kuwi jek Kowe putih. iki kakak ngedi ya pur ya karo kowe. Blorok ya aku. Kok Kowe iki ra rada Dewido. Nah iya lah, kowe iki malah kok ndur abang ngono ya. Blorok surah aku iki. Surah kendi? Surah udung. Kanjeng takon. Pak De Surah. Kok ngene. Aku rene desuk-esuk. Ah, tak lah kok alangan. Wah, cocok aku sedulur nek kowe muni kok ngono ki ra deg-degan ta aku. Aja wong ta alang aku ki alangamu. Ah, iya ta? Alangamu dhewe, alangamu elek kok. Piye ning apa? Anu lho kok liring apa ta? Mbak Serawe ngapa ta? Omong karo wong budhek iki dilapor. Mesti awitane ngejak seru. Ora ono iki ngono ya. Lha ngomongi ngene iki wong kang anggere lirik iki mesti batane arep nyolong, arep ngapusi. Nah aku ki mah kok ora iso ngono, glembuk. Ya ora kaya kowe iki anggere ngomong lirik iki mesti cece karo perlu. Karo ancat. Arep ngapa? Lara kene ngapa? Setemene arep titip adine Mbak Yu. Titip sapa? Loh, aku rak bocah ta? Titipku ya barang ngono kok bocah titipku ndur. Kuwi anane bocah. Kok bocah napa kene iki ngopo karo kowe iki ngopo Mbak Yune? Mbak Yumu nang pasar. Heeh. Lah kuwi nang omah karo praktik kuwi akeh meneri ura-ura. Ura ngopo? Karena mesin namanya ngapa tak kok tadi? Kok kenalan mesin namanya kok alah kuwi gelut dandang kula Pak. Ora tau nek layak apa-apa. Sinome kono rine. Sinopi kowe apalane dhewe apik kowe. Sinom Parijoto. Dilalah. Arep Parijoto, arep Paricempo ke nek kowe muni apik ora apa-apa. Aku nang Lintang. Nah iya Parijoto. Nang ndi? Mentak-mentak ngarep meja ngono. Oh, adar. Ketoprak. Bayumu teko. Oh. Lho, dimentak Oh, ada kaya kono nang omah. Oh.
Sing muni ngono ki Mbak Yu. Mudang kembang walau. Ale-ale ki ndelok kahanan piye kok Ya kuwi lah ya engko apa ta nek ming wong parijatane ya umum. Lah delok-delok parijatane kowe nek parijata gremetan ya ora apik kok. Parijata nek ming menembang kowe ngopo to kok? Jataku ki ngalem. Ngalem sapa? Lah ora apik kuwi jenenge wong karo IP kok ngalem. Apalane piye? Ayo ngomong mau bodoh. Omong-omong ade arep kok ame ngomong metu apa? Omong disuruh wae gak apa ta? Kula lumute Gusti. Kuping arep ngenger kono ta. Lumute sapa? Lumute Gusti. Gusti sapa? Ora setau. Dadi lumute iki pepundhenku ki kana ngono kok. Para anu kok lumut banget ditoke kono ki. Aku kebasan kelingan ya jenes. Kowe medeni lumut Aku kelingan yo jenes. Foto nek lumutan ki yo elek lah. Ala ijo yo. Kowe kuwi ngalem ki yo. Gandrung kuwi gandrung terangane kowe iki. Delok papalane iki gandrung kowe. Wis tuwa kok gandrung kowe gelaku jenom. Agek enem ora tau gandrung kok. Gandrung ora adine. Sing ana kuwi ki. Tugas omah ku yo elek ngono kowe. Ya ana lorku kuwi apene bisu. Wis saiki saru kok ngono kuwi dititipke kene aku ki gelem-gelem bae. Nek konangan Mbak Ayu njaluk awakku piye? Ana raipe. Lah iya, aku ora kulit daging. Ah daging kulitmu? Lah ya kulitku barangku kulit. Lah ya kulit kowe karo ki padha kulit to, ngono lho. Kowe karo aku ki nek kowe dijiwit, rak aku lara. Ha iya. Nek aku dijiwit kowe ya lara wae. Mah. Nek kok ora padha karo aku ki piye? Aku ya lara no. Dititipke jare ngopo? Dititipke nek sampean lara. Ana. Putus lho iki. Ning tuku. Kowe nglenak-glene. Aku ngerti pak piye lah aku iki. Lah ning ngono kene iki dadi ngoni sapa kok? Ora aku sik ngeteri wong Teri apa? Pakane mayar kok. Apa? Kroto. Kok kandhane kok wong orang genang ngono kowe kok ndatitip kok ngono kuwi ya. Lho aku iki gelem-gelem bae. Nek ning alangane masa bodho lho. Ngono. Aku gelo tak tinggali sejuta. Duit apa? Leku gawe dhewe. Ning aja kandha-kandha ya. Aku mah tapi aku ki ben selot bingung, Pak. Anjur tak titipe ngendi nek kaya kene iki. Arah rak cengingisan kowe. Aku ki kan kepiye nek bunek banget lah sedulurku ming kowe titipi gobek kaya ngono. Piye ya kok dibetheki to wis apa wah piye carane ning kok nek wis senggang talihe kok kucing kae. Mah aku. Kowe malah nyilakane aku. Ayo aja nangis aja kowe iki rame ngrasake lelakonku kok yo gugruk. Wis ya wis aja kelingan simbok. Kowe iki ming aku kan kowe to kan. Aku tumindak kaya ngono iki gek kepiye. Temindakku ya ora tekeh to boyo dedek. Aning wong kuwi alangan. Lah yo umum ta wedon kedanan aku ki aku nek ora nuruti piye. Kuwi jengedan lagi prapti apa kowe? Wah, waduh kono iki. Lho, wah. Ku gek aku nang kene kedanan aku ora. Lah yo nek ngono ya cah-cahane ngono dadi anggere tiap wong dedane ya wedane dan nek tak kira kowe wong kowe iki kaya kemarung emom mesti. Ya wis saiki ngene wae. Aku sedulur ya nek tak labuhi piye? Tak kepiye to? Tak labuhi kok nek awakku kewirangan. Aku ki dhewe popo tak keke kowe kupluk dadi. Lho kupluk ming wis lama kaya ngono. Aku ya genten ngekeki kupluk aku ki drone tanggo apa? Tanggo apa? Tanggoke wedhus ngono to. Aku ngene tak bolong ditak. Sia-sia ta lah wong aku tak apik-apik nek kowe menggawis kok ngono aku ya ana wedhus tak tulke ya klelengan. Anggere tak tulke awar wedhus awar wedhus ganggu to. Wedhus wedok iki ya njut. Jaja, aku tak titip ya.
Rati ya. Ya. Rat. Wis, rasa pamite ngopo dadak engko. Lho, rata titik kowe urung serah-serahan. Oh iya piye coba? Adikku ya. Oh niki Pak Cilik. Kowe manggon kene. Ya, kok Pak Cilik. Lek ngono wae ora Pak Cilik. Ora nek kleru padule. Pak Cilik kuwi udah terpelajar kok. Lho terpacake nek omong kleru ki ya iso kok kowe kok ngono ya ora ngarepan gelo. Piye sing coba padan aku tak tampanane. Rat, kowe saiki tak titipin gune adikku iki ya. Oh, nggih. Tukang pijet. Kowe iki mbok aja ngarani ngae kowe iki ya cok mangkel. Lah kok nek Aku wis meneng-meneng wae kowe iki ya pasrah ya wis. Lah kok nek kowe lunga njen ngraita Mak Cilik ki nanti tok anggere teko kok tangane glumut. Ora nek tukang pijet ra genah maremi. Lah aku ki wong yo ngomonge kuwi kakangmu kuwi. Wis ora saiki ku pasrahke kene. Ning ning apa-apane kowe lho ya. Aja nganti ngelih lho. Lho, lah mesti to nang kene iki njur ngapa tak pengen mangane cah dhewe kok. Sangune ra iki to. Namung kantun 250 niku. Tapi dinggo 6 dina ra. Lah wong lanang kok ngomong kono kok aku ki sedih lho kok ditinggali kok ngono kuwi. Sedina ki aja luwih. Malah aku sok Wong lanang kok ngomong kono ki wong lanang apa? Nempur seprapat. Ya piye? 30. Dibubur. Nah. Oh, ya wis. Ya, Brak. Oh, badhe kondur. Ya wis ngene ya, Brak. Nang kene digasan-gasan ki ya, Nak. Kene yo Apa ya, Pak? Kok ana bocah wedok? Monggo. Lho, Madosi sinten, Mas? lha iki nang omahe dhewe madosi sinten? Sampeyan iki wong endi? Kula tiyang mriki. Lho sing wong kene iki kula. Niki omah kula ya. Lho, sinten ta panjenengan menika? Kula anake Pak Arjo. Oh, Sampeyan sinten? kula Prapti. Lha Prapti bodangu. Lah nggih wiwit bayi kok nggih panjenengan ki. Kok teng mriki ta sampeyan? Lah kula sakmenika nderek Pak Cilik wonten mriki. Oh, keterangane bapak ya rebuk ya tenanan. Tak tinggal ngadil kene ya wis oleh bocah apik kaya ngono. Sampeyan ngerti karepe bapak? Dereng niku? Nah, kula kandhani, kula niki ora wis kepengin duwe bojo. Sampeyan mestine wis dirembuk, kangge minggiri anu, golek dina sing becik ngoten. Jane kula niku rak teng mriki mung dititipke. Dititipke apa? Pak, ya wis iki wae aku rasa kok iki wae kok arek gucit. Ora ya kowe. Ora genah kowe, ora ngerti maksude kok niki sapa ya takon aku. Iki sapa, Pak? Ora saya takon wis ngerti karepe bocah kowe kok. Iki weke Kakang Pakmu Gedhi. Mbel ora ya takku ngono wae. Mbel kepiye? Aku dititipi bocah iki dititipake kakangku ngono. Kok dititipke? Iki adine Ipe arep dipek karo Pakmu Gedhi. Kae dibojo to, Pak? Duwe. Monggo. Loh, Badhe. Yuk. kok kowe le? Heeh, kene yuk. Ha iki kok komplit. Lah iki Ora lungan kok. Ampun, ora sak iki mah dirembuk karo Mbak Dewa. Loh, Lek kula tak tong wingking nggih. Li, Heeh, wis kula kuwi. li, Kula Mbak Ayu. kok kowe ning kene? Oh, anu napa? Dititipke. Sing nitipke sapa? Pak Dile kandha niku. Iki ya bojomu, yuk. Kakangmu apa? Kakang Rene nggawa Prapti iki karo mimpi-mimpi bocah iki dititipke kene. Sok arep dipek le muni ngono. Oh, kuwi karepe kakangmu. Tak elekke ora kena le niku diantemi le muni ora iso mlaku. Diketok sikile, dituthuk sikile le Sing kandha? Ha bojomu kakangku. Omongane wong ra genah we kok tok gugu. Lho, tenan iki Yo piye? saiki wonge nang endi? Lho, mau yo Kakangmu nang endi saiki? Amo do muni aku tak rene sik muni ngono. Lalu dadi manten karo Prapti. Gamelan manten Kakangmu Bapak iki. kuwi. Heeh. Genah kok kuwi. Wah, aku jane. Wes, Niku kok ana manten saiki niku. do mikir kono. Terus mikir.
dadi aku terus nyandang entuk sewan kok ngene iki. Lho, kuwi sandang Prapti apa? gek cekelen ditemok. Lho, lah wong Prapti aku lho nek lho Prapti lho nek kene lho. Andi. Yo. Lho, kowe, Bu. Ora pangling po. Aku ki arep tilik rene, lemarine tak kunceni dadi nyilih sandang. Ora pangling karo aku, Pakne. Ayo kowe bojone. Apik. Nang iki. Cakep tenan. Iya. Ora ana siji loro liyane kowe, Pakne. Ya, Wong kuwi. bagus tenan. Lah iya. Dadi kaya ngono kuwi to karmu. Tak teruske to kowe. Aku ki- Dene kok ndok kapok ki sing kapok apane lho. Kapok gedang kae. Wis. Saiki kowe dadi manten karo Prapti ya. Wis pegatan karo aku. Le, Lho, aku pisah wae karo lho kakak. piye to? Wis kudu pisah. Lho aku ora trimo aku pisahke ning apa rak ya. Lho napa wong kowe ngerti dhewe lelakon kaya ngene kok. Oh. Apa ya Ya kepenak? saiki ora ngono to, Bu. Aja mempeng-mempeng. Kowe kok salu mempeng anu, Apa? ndak ora becik. Kok ora becik? Sing ora becik ki aku kok kowe. Hah? Saiki ngono wae. Mbak Saiki Yu, iki pokoke Prapti. kula mboten remen jane kula niku kalih Kakang. Oh, Kula niku saiki. ya aja nganti ngrusak pagerayu gitu. Saiki kowe karo Darsono, kowe balen karo Mbak Yu. Nah, Aku kowe ora kowe trimo. yen Nggih. kudu Ayo aku dilagakno. Wis nyeksani kowe le. Ayo wis. Aku diletepi, nek nang apa-apa Kowe aku jawab aku. Nggih, matur kula nggih. Wis ya le. Thank you.